Kawas Prabu Singaraja anggen kula bapa madyaken butuh. Kawas Prabu Singaraja enten menapa? Kawas Prabu Singaraja nanging kula ngaturake sebab pabukti kunjung warsa dalem.
Pangas dusuk tampa nang ora liwat bojo maju tambaro mati akan bojo Kula tambias kula kekalih kula tepake iku toko kula kencang ing batin dados jimat ing sajroning kraton ana Tribaya mati akan bojo nggih Kamas kula banget sajroning panggoning sedaya jangan sira ora ngujiwake marang ingsun sira kudu sing ati-ati mati akan bojo nggih Kamas Prabu Singaraja jangan sira rumah saudara nang ingsun rumari jauh marang jeneng sira mati akan bojo nggih mati renggut bojo suwi sama Prabu Singaraja apa jeneng sira wis patara suwi mati renggut bojo sampun patara suwi sama Prabu Singaraja nanging kula ngaturake sembah bukti kunjuk karsa dalem kamar Prabu Singaraja pangestu sontopo nanging ora liwat bojo maju tampanono mati renggut bojo kula tam biasa kula ingkang kalih kula paake pustaka kula bakal kula kencang ing batin dadi jimat ing sajroning alas ana Tribaya Kamar Prabu Singaraja kula banget sajroning penggaling sun jangan sira jojo-joake marang ingsun suwi Kamar Prabu Singaraja jangan sira rumah saudara mati akan bojo Sira Prabu Singaraja tapi jangan sira jaga sajroning wana Tribaya jangan sira matur mati akan bojo Kamas Prabu Singaraja Bapa padhangan buta kemaring matur ing Tarwaja matur Bapa padhangan buta diutus jaga ing wana Tribaya boten enten alas tunggal menapa Kamas Prabu Singaraja nanging mbok pilih enten pawongan lintu negari sing wani tumangkah ing sajroning kraton wana Tribaya Kamas Prabu Singaraja ora usah cekap sing gadhe gambar kencana cekap bapa pati sing bakal dandani Kamas bapa mati akan bojo nggih kula sajroning dadane ingsun mati akan jangan sira jaga sajroning wana Tribaya ora ngujiwake marang ingsun mati akan nanging jeneng sira rumah saudara mati akan bojo nggih Kamas Prabu Singaraja mati renggut bojo suwi Kamar Prabu Singaraja tapi jangan sira jaga marang kraning wana Tribaya Kamar Prabu Singaraja aku mati renggut bojo yo jaga marang kraning alas wana Tribaya boten alamas tunggal punapa Kamar Prabu Singaraja nanging kok bilih enten pawongan lintu negari sing wani mlebune sajroning alas wana Tribaya Kamar Prabu Singaraja ora usah kuwatos cekap adipati rembut buta sing bakal dadani Kamar Prabu Singaraja kula sajroning dadani jangan sira jaga marang kraning wana Tribaya ora ngujiwake marang ingsun mati renggut bojo suwi Kamar Prabu Singaraja nanging jeneng sira kudu sing ati-ati mati renggut suwi Kamar Prabu Singaraja jangan sira rumah saudara mati akan bojo renggut bojo Sira Prabu Singaraja jangan sira mangerten saiki sajroning wana Tribaya
ora ana sabikarane amat datra bapak jagat butuh. Pawas Prabu Singaraja nanging dinten menapa bundalipun Kang Mas Bapak jagat butuh. nggih Jana sira aja nganti sesawangge. Ayo budal selesai. pamit pamit